mastunomo sidam sekaring bawono langgeng kakang Narado kakang Resi Kaneka Putra sawetawis lenggah wonten ing Kayiwangan Bali Martiyo Kunda Manik sarawandika kakang ingkang rayipun Manik Maya ngaturaken pasegan panakrami kunjuk kersanipun kakang Resi Narado kakang Resi Kaneka Putra kencang warudha yang pak pong buk bolong kali cude sapa sing gawe nene nggih di sampun kula tampi akan ya bombong raos sing manahipun ing ngroko ing sithik pangdal-dal asung pambaginipun madheka adi pramesti batara guru dateng ngroko pun bathara antrada saha sawan kula tansah pinaring ing kawidadan ring sambikala namung kepareng kok ingkang ngroko ing sithik pangdal-dal kepareng ngaturaken budya pangastawanipun ingkang ngroko kunjuk ngersa madhuka adi pramesti bathara guru kula tambya karya bombong raos sing manahipun ingkang rayipun Manik Maya kakang mboten langkung kasekecakno anggen jengandika lenggah kakang Resi Narado ah nggih sampun mboten kirang prayogi pisawanipun makanto ing sithik pangdal-dal wonten ing datul ya Kayiwangan Suralaya menika adi pramesti bathara guru apa dene sira Bathara Indra sawetara nggonena sowan ana ning ngarsaning panjenengan ulun prayogakno nggonira ngadhep atmaja ulun Bathara Indra nutun ngestaken dawuh pukulun sampun mboten kirang prayogi pisawanipun ingkang putra pun Bathara Surapati namung kepareng kula ngaturaken sembah sumengeming pangabektenipun ingkang putra pun Bathara Indra kunjuk sandhapada paduka Hyang Adi pukulun sesembahan kula pukulun Sang Hyang Bathara Guru Indra ulun tampa akarya bombong tias ulun ora liwat pangestu ulun tampanana Bathara Indra kula pun dinggo jimat paribih dayanana ing kasantosan apa dene sira yama dipati prayogakno nggonira ngadhep kawulanana nuning nggih pukulun sampun boten kirang prayogi pisawanipun ingkang putra pun yama dipati napa kepareng kula ngaturaken sembah sumengkeming pangabektenipun ingkang putra kunjuk sandhapada paduka Hyang Adi pukulun iya yama dipati lentung pakarya bombong tias ulun ora liwat pangestu lan tumrapa marang jeneng para kulub yama dipati kula pun dinggo jimat paribih dayanana ing kasantosan penyarikan prayogakno nggonira ngadhep ngarsa ulun penyarikan kawonipun pukulun sampun mboten kirang prayogi pisawanipun ingkang putra pun penyarikan namung kepareng kula ngaturaken sembah sumengkeming pangabekti kula kunjuk sandhap cenila paduka Hyang Adi pukulun ulun tampah karya bombong tias ulun penyarikan ora liwat prayogakno nggon kita ngadhep kawonipun ngestaken dawuh kakang Narado kakang Resi Kaneka Putra sawetawis lenggah madaning Bali Martiyo Kunda Manik mesthi kemawon kaget sutaning penggalih paduka kakang Resi Narado kono dinten sak mangke ing ngrayipun Manik Maya ngawontenaken pepanggihan madyaning Bali Martiyo Kunda Manik monggo menika sanes dinten pepanggihaning para Jawata ingkang pendhak-pendhak tansah dipun wontenaken wonten ing Bali Martiyo Kunda Manik kakang Resi Narado mestinipun mekaten di gurawalan raos sing manahipun ingkang raka ing sithik pangudal-udal sasamunipun kula nampi dawuh timbalanipun adi pramesti Bathara Guru bilih rikalenggan samangke kula katimbalan sowan wonten ngersa paduka adi pramesti Bathara Guru hados menapa kagiat raos sing manahipun ingkang raka sasamunipun kula prapta wonten ing Bali Martiyo Kunda Manik teka kathah sangganing para Jawata para widodara widodari ing sami ngempal wonten ing madyaning Bali Martiyo Kunda Manik menika kajeng nobile paduka dipramesti Bathara Guru ngawontenaken pepanggihanipun para Jawata malah samangke gandeng ingkang raka sampun keparang sowan tumuntun kula cumadhong dawuh timbalanipun paduka dipramesti Bathara Guru wonten menapa di dene ndika ngawontenaken pepanggihaning para Jawata menapa wonten bab ingkang magepokan kaliyan jagat raya teka paduka ngawontenaken kawon tenan wonten ing Bali Martiyo Kunda Manik menika adi pramesti Bathara Guru kakang Narado menapi sasampunipun dika kakang paring dawuh ingkang mekaten ingkang rayi pun Manik Maya radya mbabaraken menapa ta wigatosipun dene ingkang rayi ngawontenaken pepanggihaning para Jawata kakang Resi Narada ah menika langkung prayogi mugi andadosna ing kawuningan ingkang sawetawis dinten
para Jawata ketingal jenak miwah ayem tuwin tentrem anginipun sami lenggah wonten ing kayiwanganipun piyambak-piyambak nanging boten kados sak kedhakan dinten mangke sampun wonten tigang dinten etang kelengganing go dinten sak mangke menika kayiwangan kadidene ketaman goro-goro Kakang Rodo menawi Kakang Resi kanika putra menika mangertos menggah menapa to sababipun dene kayiwangan ketaman goro-goro ingkang kados mekaten goro-goro kayiwangan menika kala wau tuwuh saking menapa lan sinten ingkang ndadosaken goro-garaning kayiwangan keparenga Kakang Resi Narada paring pangandikan dhateng ing rayipun Manikmaya Kakang Rodo dalah Mun sewu lho Di. Mboten ateges kula menika badhe anduwa dhateng kepareng Paduka Adi Paramesi Bathara Guru menika babar pisan mboten tuwin. Kula mboten badhe selak dhateng dawuh pangandika Paduka menika babar pisan mboten dosa menapa ing badhe kula sandhang. Menawi ing neraka wonten anyelaki dhateng sabda pangandika Paduka Kakang Resi mekaten. Inggih. Namung kemawon tuwa tandha pitaken salebeting manahipun ingkang neraka ing sidi pangudal-udal. Nun sewu. Paduka menika dewaning para dewa. Paduka menika nalindraning para Jawata. Sampun malika mubah musi ing para titah. Nadyan lumampahing maruta, kutu-kutu walang atoga kemawon jinaring wonten ing pangwaos Paduka Adi Paramesi Bathara Guru. Nanging sabab menapa namung babakan gara-gara kayiwangan kemawon, Paduka teka dadakan dangu dhateng neraka isi dipangdal-dal. Lha nuwun sewu menika mujudaken pandangan menapa panodi tumrapipun ing neraka isi dipangdal-dal di Kakang Narada. Menapi sinten tiyangipun ingkang boten ngertos nadyan titah sak jagat menika sami prisa kula menika nalindraning para Jawata. Kula ingkang mangreh gesangipun para kawula sak jagat. Namung kemawon sedaya ki sami priksa bilih ingkang dados kami tuwaning kayawangan menika Kakang Narada. Dosa menapa ing badhe kula sandhang menawi kula wantun nglangkungi dhateng pangwaos kami tuwaning kayawangan sesepuh ing kayawangan Suralaya. Inggih menika Kakang Narada. Nadyan estunipun kula sampun mangertos nanging menapa mboten langkung prayogi. Menawi pemanggihipun ingkang rayipun Manikmaya kula cocokaken dhateng penggalih Paduka Kakang Narada. Dalah mekaten to inggih kasinggihan mekaten Kakang Resi Narada. Ah inggih inggih namung kemawon mugi dados ing kaweningan mbok menawi wonten gesekipun pemanggih samangke sampun kinten kula menika badhe wonten nglangkungi dhateng pangwaos Paduka Adi Paramesi Bathara Guru nanging sedaya menika krana kutunging analar cingkranging samubarang ingkang sinandhang dhateng neraka ing sidhik pangdal-dal Kakang Narada mekaten keparang radi mingset anggen kula ngabiyantara kula semanggaken purbawasungaso Paduka Kakang Resi Narada. Ah nggih, ngestaken dawuh di Adi Pramesti Bathara Guru. Long-long lamyang linggang. Driya. Liriwang Candra. Kata wangan sumo tenggas katu lita limut kabiyataning roji ram remendri Yama Namun Kakungin
wisesa Adi Pramesti wong ngendi balane ngadhawuh kakang mitra sak pangertosanipun ing neraka lho menika namung pangertosanipun ing neraka sing dipangdal-dal kakang Narada kasinggihan mekaten gara-gara ing tumanduk wonten ing kayuwangan menika kapirang dateng pinten-pinten perkawis tunggal wontenipun lemah sangar kayu aeng menika ugi andadosaken gara-gara mongko adat lupi ingkang sampun kelampah menawi wonten lemah sangar kayu aeng tumuli paduka di Prawesti Bathara Guru ingkang murba masesa dhateng kawontenanipun jagat. Siti ingkang sangar menika kala wau tumunten kapendhet, kapamanaken wonten ing kepat kepanasan wondene. Kayu ingkang aing menika kala wau weksa kala wau dipendhet wonten ing kayuwangan kinarya umpak ing bale Marti Kunda. Menika di kasinggihan Kakang Rodo nanging saking panginten kula mboten wonten lemah sangar kayu ingkang ndadosaken goro-goro wonten ing kayuwangan. Nggih, ing ngangka kalih. Inggih menika menawi wonten setunggiling pandhita ingkang malik tingal. Tegesipun kados pundi? Singlar saking adek-adeking kabrahmanan, singlar saking adek-adeking kapandhitan. Tegesipun nerak pacak nerajang perbatang tumindak angkara budi candala. Menika ugi ndadosaken goro-goro ing kayuwangan. Namung semantara jagat menika mboten wonten pandhita ingkang nedheng malik tingal menika babar pisan mboten. Ing angka 3 inggih menika setunggiling satriya ingkang nilar dhateng kasatriyanipun madeg Brahmana menika ugi andadosaken gara-gara ing kayiwangan. Lumpia ingkang sampun kelampah. Inggih menika lampahipun wayah paduka ing Madukara pun Arjuna. Anggenipun dados pandhita wonten ing pertapan Ngendra Kila peparab Begawan Cipta ning dhuk nalika semantara ugi andadosaken gara-gara ing kayiwangan. Ingkang salajengipun menawi wonten satunggiling titah ingkang nerak pacak nerajang perbatang minggah dhateng kayiwangan kepengin ngungkuli dhateng pangwaosipun para Jawata menika ugi andadosaken gara-gara ing kayiwangan. Contonipun sinten kakang? Tasih wonten sesambung rapetipun kaliyan pun cipta nggih menika Nalindra ing Imo Imantaka Prabu Niwata kawaca anggenipun kepengin dados nalindranipun para dewa menika saestu adamel gara-gara ing kayiwangan. Malah dadosaken bingung ing sangya para Jawata wekasan meh kemawon Suralaya bedah duk nalika semanten menawi mboten saking pambiyantenipun waya paduka pun pamadya sak mangke kayuwangan sampun mboten saged kinukup saking pengamukipun Prabu Niwata kawaca. Kakang Resi Narada kasinggihan mekaten. Tah perangan ingkang sampun aturaken menika kala wau saking paningalipun ing neraka sing dipangdal-dal menika mboten wonten di dados engga sapriki kemak menika paduka dipanasti Bathara Guru menika ngraosaken gara-gara ing tumanduk wonten ing kayiwangan hawa sumuk ing kados mekaten menika kala wau kula nuwun pangapunten ing sakalangkung kathah ingkang neraka dereng saged anjajaki dhateng menapa ing nglampah wonten ing Janaluka. Ung mastu nomo sidam sekaring bawon langgeng kakang Rodo menawi telo mekaten menawa dipun keparengaken kula badhe munjuk atur ngersanipun Kakang Resi. Ah, bab ingkang menapa? Menawi mekaten nyuwun pangapunten. Cetha menawi Kakang Resi kirang lante panggraitanipun tuwin kirang ing panaliti. Lho, sababipun krama jagat sak mangke nembe wonten kamontenanipun titah, muganipun titah. Ingkang sak mangke badhe wonten magepokanipun kaliyan kayiwangan. Moganipun titah ingkang wonten magepokanipun kaliyan kan Suralaya lha menika tegesipun wonten pamutahipun titah Pujangkara. Ingkang sak mangke badhe minggah wonten ing kayiwangan badhe nyuwun satunggiling uba rampe ning kayiwangan. Namung kemawon kakang ingkang ndadosaken kagiyat sotaning manah kula. Teka titah menika kala wau dereng saged kula jajaki. Titah menika kala wau sinten krana saking paningalipun ingkang rayipun Manikmaya titah ingkang badhe minggah wonten ing kayiwangan menika sareng kula tamataken saha kula waspaosaken kanthi netra permana jati teka tasih katutupin rongning salomba katingal dereng cetha pasuryanipun titah menika kala wau namung semantena
mrai mboten lepat saking pangintenipun ingkang rayipun Manikmaya. Titah ingkang badhe minggah wonten ing kayangan menika sak mangke sampun dumunung wonten ing repat kepanasan Kakang Resi Narada. Sikra-sikra yen remana kanca sikur ngrakit nawang sesongko nalindra mbek marwa sing sang katri gumulung mangrempak ing wadya kurdha kura rek kagiri kiri ora nanggono magawe gelari rawang-wang sidhem madaning paring martyuku lho Manik nalika semanten sangganing para jawata para hapsara hapsari samyami dangantaken pangandhanipun sang Hyang Jatimurti ingkang paring dawuh bilih wonten titah ingkang sampun prapteng repat kepanasan ing cipta arsa minggah wonten ing Bali Martyuku lho dadya dintrimadyaning pasewakan kadewatan ing Suralaya datan mubah datan musik nadyan gegodhongan tanang ngubah samirana datan mampah Sang Hyang Manikmaya meger-meger nganti kaya pratima kencana pratima tegese golek kencana Mas nglenggahi kanyupin angga wardu kanyut jare ganten wardu jarwa keca kinang durung abang ida durung manding dasaring pertolo tasaru geger njaba ombyak ing sang ya para jauting samyang gantung sibo sami alok yen tono titah saking jagat ing minggah wonten ing kayiwangan nenggih atmajanipun kula Semar Badranaya Kira Petro Kanthong Bolong Sumawana kira Bagong ingkang sawantun miyak sangganing para Jawata para Hapsara Hapsari. Dadya geger ingkang samya muni mamring para umbyaing para Jawata eh kanca pihak-pihak ana daya ana titah munggah nang kayangan wene dalan Jawa nek dalan wene dalan.
tata trapsilaniro cuma kena stani rogale stani rogale pisan yang nganti koma gawe opronto yen nganti koma gawe obronto kakang nutu kenapa? Doro dasih rantam maning manaipun ngerayipun manik moyo jumbuh kanan menopeng sambung laturaken lah wala cocok penjenengan paring dawu bila badi wonton titah titah yang jagat yang badi minggah wonton yang kayuangan ini niki kenapa mboten klentu ini minggah menikah mboten pangling menikah rak pono kawan titah nun sewu ini ngasor derajatipun namung pono kawan derajati pun namung titah sewantah namung kawulo tak kok derajak minggah wonten ing kayangan monggo tanpa tanglima ring sakderengipun kakang rodo menapi nadyan mekaten Petruk lan Bagong menika atmajanipun kakang Semar tumrap kula mboten dados menapa kakang Resi Narada ah menika langkung prayogi kakang rodo katuran lenggah prayogi kula tak bangu kalian pono kawan ingkang sowan ayo adik itu kalau semanggakan pono kawan Petro podo kandira harjo sak praptaniro pono kawan nunamit pasang Kalimantapi dinebina ini loh dunia di demawa yang tawang-tawang ini patno yang tulah manu si pulun kebarang lo ngaturakan sembah semua ngemeng maha bekti kulo kunju iya pono kawan ndak tompo pengestuku tanpa nono lo pun dinggo jimat paribe daya nono yang kasantusan tidak saya nunggu ke kowe bersikap siapa ya bapak ikete bapak aku tak balik nang omah ya truk ngopo ngajar Semar lho mergane iki jenenge ora adil munggah nang kayangan kok disandangi apa kaya ngono kok mbedak-bedakke Semar aku blas ratu kok apa-apa men disangoni training abang iki cetok nek Semar ketok nek areng ngasorke derajate anake sing ragil ning ngumbul-ngumbulke anake sing tengah. Lah kowe mau kowe wingi dek dina Minggu kon tekonone bapak ora teko. Lah ngopo? Do ukur seragam kok. Aku ro gareng wis syukur beskap, ikete ya wis syukur. Lah kowe kok ora teko. Ah Semar iki. Iki aku isin nek carane ngene iki ketok banget aku kere banget ya, Tru. Kowe ketoke duwe nganggo seragam beskap tata kramane komplit, aku celuk lambi meng nganggo kathok training abang. Wis ora apa-apa. Ora apa-apa iki tetep engko nek mule Semar tak ajar. Lho. Aja ngono to, bapak iki bapakmu kok. Kowe iki ya arep digaweke iket, ning bakale ora cukup kudu nganggo korden. Anggemmu ndasku sak genthong ya. Kok dadang nganggo korden? Ha wong ukuran iket kok 86 ki sirah apa? Uteke gedhe. Pono kawan Bagong, wonten dawa, panjenengan sinten? Lho. Ulun Bathara Guru. Lho, guru. Guru kok yaene, muridé sapa? Sik, iki mula mau nek tak jak ning repat kepanasan tak asa aku somong, Gong, iki sowan dewa. Dewa iki beda karo menungsa. Dewa ku sing nitahke awake dhewe. Iki Sang Hyang Manikmaya. Wah, wow, Mas Manik. Mas Manik. Manikmaya. Mas Maya. Manikmaya komplit. Hei, Bagong aja sembrono.
iki apa iki truk sound system nang kene iki. Dengkel kita ya. Sakjane ngene kok padake sound system. Iki Bathara Narada. Kami itu aning kayangan. Wo, sesepuh. Iya, aja sembrono Bagong iki kayangan mengko ndak kualat ya. Ngene nganti kowe iki tumindak sing ora prayoga nang kayangan, kayangan iki gone malati kabeh. Waduh. Tiwas aku mau nguyuh nang pelataran kono. Kowe kok ngene abuh karemu lho, Gong. Asik lho. Kok malah asik ora. Kuwi sing tak ancam. Malah seneng ora. Kono kawan Bagong padha Darjo sak prap taun ira. Pengestunipun Iwang Pikulun Bathara Guru. Guru basa Jawa. Wilujeng nering sambikala bekti kula katur Sang Hyang Manik Maya. Maya. Iya ya Bagong ulun tampa. Pengestulun kebat kita tambani. Piye kuwi bahasane to? Kok jarene Bathara Guru kok ulun? Ulun iki aku. Lho. Wis omong Semar urung kowe nek ganti ulun. Kusike to. Ulun iki aku. Aku iki kita. Oh berarti engko bancaan. Bancaan apa? Ganti jeneng ora. Ngene, tak dari wis tau neng Banyumas urung. Nek aku ki Inyong, nek kowe ki Rika. Oh iya, berarti basane dhewe padha karo Banyumas. Ora. Piye ya? Pengestulun tampan ana Bagong, Inyong tampa. Tangan telur ras goblok to ora. Rika, Rika. Kowe biasa wae basa-basa menungsa lumrah. Mengestunipun pukulan Bathara Manik Maya, Manik nek Maya pilujeng bekti kula kunjuk. Iya Bagong ulun tampa. Oh, ulun tenan ta, Dul. Heeh. Pengestulun kita tampani. Sampun kita ulun tampa, pukulan. Iya, iya. Prayoga nunggon kita lungguh. Kita sampun boten kirang prayoga nggih kula lungguh wonten ngarsanipun ulun. Iya Bagong. Iya. Padha-padha. Aku malah wedi kok ngejak kowe. Santai wae, Tru. Petro Kanthong Bolong padha raja sak prapta kita. Maestulipun Imbang Pulun Rada wilujeng bekti kula kunjuk. Ya Petro ulun tampa, maestulun tampan ana. Kula pun dinggo jimat paripin daerah ning kasantosan. Dalah. Bagong padha raja sak prapta kita. Iki sapa, Tru? Bathara Narada. Dewa kok kaya jog-jog dengkulmu kowe. Pengestunipun Pekulun Bathara Narada. Wilujeng bekti kula konjo Pekulun. Ayo ulun tampa, wis ulun tampa ana. Ayo. Meriah pokoke. Meriah dengkulmu kula. Kok kaya renyah suarane kaya membahagiakan ya, Tru. Iki dewa apa iki? Iki ora dewa apa, kami tuwa. Sesepuh nek cara nggone dhewe Mbah Kaum. Wo. So nek genduran ngundang iki wae, Tru. Ah, dengkul kita ora. Petro iki ngandani ya ngawur kaya ngene kok kaum. Petro Kanthong Bolong Padha Raja Saprapta kita. Sang Hyang Pikulun Indra wilujeng bekti kula kunjuk. Ya Petro pangestu lan tampan ana. Kula pun dinggo jimat paripih. Bagong Padha Raja Saprapta kita. Pangestunipun Sang Hyang Bathara Basuki ngawur. Indra, aku ora tau apal e dewa-dewa. Bathara Indra wilujeng bekti kula kunjuk Bathara Indra. Ya Bagong ulun tampa. Nggih. Ngkantun piyambak sampeyan. Lho. Dono Alekasino pun mati. Ngawur to. Kuwi dudu artis Indra Dono Kasino dudu ning Bathara Indra. Cip cip dengkulmu. Kondur tekan cip barang. Grup ya. Kula mbiyen sok nonton film sampeyan lho Bathara Indra. Lho. Ulun ora nate gawe film. Ah, kaca aku bingung tenan itu. Aku sowan dewae bingung tenan iki mbok sumpah yakin ora tepunge. Mula kowe iki sok ketemu karo dewa. Angel ketemu karo dewa prosedure angel. Ha iya. Petro padha kandir harjo sak praptamu. Ha iki sing bahaya iki, Gong. Sapa iki? Yama Dipati. Yama Dipati tukang apa? Tukang jabut nyawa. Hah? Tukang jabut nyawa. Waduh. Kena kelar ngomong jabut nyawane ya, Tru. Ha iya. Pangestunipun Duryama Dipati Pukulun bekti kula kunjuk. Iya, Petruk dak pompo. Bagong Padha Raja sak praptamu.
Wilujeng lereng Sambikala pukulun Yama Dipati bekti kula kunjuk. Yo Bagong tak pompo pangestu kula Ampanana. Nene nggih, sanget anggen kawula mundi datusaken jimat paripe kok alus nyawa e. Nek nganti kleru nyut ngono rekoso. Ha iya. Petruk padha raja sak praptamu. Majripun pulun penyarian wilujeng. Bagong padha raja sak sak praptamu. Ndara nekula wus. Ngawur wae. Suarane wis padha. Ayo suarane iki cilik ngono kae kok. Wo, ha sapa jenenge penyarian. Wo, Pak Carik. Wilujeng bekti kula konjo ndara anu pukulun penyarian. Iya Bagong, tak tampa pangestu Tampanana. Kula pundi? Bersih ta? Bersih ta? Heeh. Mula ya ora salah aku nek kleru. Ha iya. Pangestunipun pukulan penyarian kula tampi andhasaken jimat paripe. Petro dalem. Eneng apa Petro? Sowan saka karepmu dhewe apa diutus dening bapakmu? Sowan kula menika mboten saking pikajengan kula piyambak. Namung kula menika dapur dipunutus dening Bapak Semar. Bapakmu ya kene. Ha niku ngeten. Bapak Semar menika etok-etoke niku ra gawe taman hiburan masyarakat. Mengkono ben nggih. Bapak niku tuku lemah jembar banget. Kula niku takon ajeng nggawa gawe apa to, Pak? Petro, kula tak crito nggih. Iya ya Petro ora dadi ngopo. Aku ngene iki jane mengarep gawe seneng ati ning para kawula. Min sing tangga teparo do momong anak kuwi ana apa papan kanggo momong bocah, kanggo nyeneng-nyenengke anak lan kanggo nyeneng-nyenengke kulawarga. Oh, lah terus. Papan iki arep tak nggo papan ya kuwi wisata. Wisata. Nggih. Hiburan, hiburan. Wah iki nek matur karo dewa rada angel, Gong. Sampopo, santai wae engko rak dewane do ngerti. Jare guru kok ra dong. Ayo engko siki alon-alon. Papan wisata niku papan sing kena kinarya nggih garing-garing penggaling para kawula. Mengkono Petruk, nggih. Nggih menika dipun sebut Taman Karang Kadempel Happy. Santai wae truk le mikir truk ora sang ngendelong pikirane. Disebutke apa anane? Ha pokoke Taman Wisata Karang Kadempel. Wo niku werna-werna. Enten wong dodol. Tong riku enten dodol dawet, angkringan terus niku sing panjenengan tau prisa to? Tau nganglang jagat. Enten kaya ban motor gedhe banget, dhuwur banget. Ninggo ngubengke bocah-bocah. Iya Petruk, malah ulun tau tate prik nyuwun priksa kalawan Kakang Rodo kuwi sebutane apa? Ha mboten ngertos. Mboten ngertos niku pancen teknologi anyar. Ha niku wonten niku werna-werna. Papan dinggo renang, papan dinggo nglangi. Sak piturute pokoke dinggo maem bebarengan kalih para kawula. Niki pun dadi. Wis dadi Petruk. Empun pun kathah para kawula sing menapa niku? Rawuh teng papan wisata sing digawe karo bapak niku pun kathah. Kula malah sing didadekke keamanan garing niku sing didadekke ngawati apa ya jenenge kuwi tempat-tempat sing dinggo wisata niku. Lah sing jaga tiket Bagong. Bapak niku rumangsane kok tekor terus. Monggo tikete niku payune akeh banget. Ning setorane dhuwit saka tiket niku kok mboten jumbo karo cacahing tiket. Sing jaga tiket sapa? Niki menungsane. Niki. Tangane lho. Nudhe kok nang rai ra sopan. Lah aku mung nguduke kowe sing jaga tiket kok. Bagong kok iso kaya ngono sebabe? Nuwun sewu, papan sing dingge taman wisata bapak niku akeh tuyule. Yen tuyule akeh mesti ana pengarepe tuyul. Pengarepe tuyul mau sapa? Kula. Ngandel ora ngaku to kowe. Ora sok kaya ngono kuwi, Gong. Wong bapak ki ragate ya akeh. Bapak ki modale ya akeh, ora sok kaya ngono. Kuwi wis dibayar karo bapak kok. Siap. Mulai besok aku tertib, Tru. Iya. Dadi kowe ki nek ngapusi ngono kuwi jane malah konangan wong cacahe tiket ki per
misale 5000 ngono kuwi iki tiket iki diitung 5000 ping pira sing payu ngono kuwi diitung karo bapak. Bapak iso ngitung to? Iso. Anggemmu bapak ora iso ngitung to? Ya tak kira ora iso, mulai tak colongi. Anggrono kira-kira wong ngelak tak kae dit tuku es teh, tak kon nukokke, susuke tak kon ngepek. Aku tuku rokok ya sak slop-slop sisan. Aku jenenge gawe tekor. Ora kena. Kuwi bapak jane wis ngerti ning bapak meneng wae. Aku jadi pecat ya, Tru. Ora. Lah terus wigatine suwan ning kayewangan. Lah supaya nyukupi sarta nuwun sewu, taman menika ketinggal sae wilujeng. Niku tata carane wong Jawa sing dinggo karo bapak utawa tengkarang kadempel niku. Mriki niku kudu diruwat. Kene ngendi taman wisatane bapak niku kudu diruwat kanthi carane tatane wong Jawa niku nanggap wayang. Monggo bapak niku nuwun sewu nek kon mayang apike ra jamak-jamak. Monggo bapak niku ming kon ngruwat. Lah bapak bingung le ajeng nyun ngampil gamelan niku teng pundi? Tumuli piyambakipun nemut nek duwe adi inggih menika nuwun sewu Kadang Taruna Sang Hyang Manikmaya sing kagungan gangsa nami gangsa Kyai Lokananta. Jane nggih bapak niku pun kula pringgake wong bapak iki mayang ora tek apike gamelane wesi wae. Kok wong mayang lho karo anape kok gamelane dadak saka kayangan kok nek nganti penontone gelo. Ya ora bapak iki ora ngerti nom-nomane bapak nek mayang ape lho. Bapakne wong mayang entekke sindene. Jiane dan tenan kok. Mula sane iki golek waranggana bapak niku kangelan tenan. Emoh do dijaki emoh ya. Ngawut pore Semar. Ampun gumujeng niku serius. Iya Bagong nggih. Nah niki terus. Iya. Dadi sowan kula menika diutus dening bapak nyuwun ngampil gamelan Lokananta. Komplit slindro pelok. Nek ajeng kepareng panjenengan sampun Prabu Piyang Pukul Bathara Guru menika paring dawuh, bapak niku ken bayar ya manut, ken ngijoli apa-apa ya manut ning gamelan Lokananta kudu rawuh teng Karang Kadempel. Dadi srana syarat ngruwat bapak nggih menika taman wisata sing enggal supaya nir ing sambikala. Dados sowan kula kali Bagong menika dipundhawuhi dening bapak supaya nyuwun ngampil wujudipun nggih menika gamelan Lokananta. Mengkono Petruk nggih. Mila dinten samangke menawi Hyang Pikulun Bathara Guru kepareng maringaken matur sembah nuwun, dene ya mboten nyuwun pangapunten. Kalih nek niki kula wis dikanteni bapak sekedhik arta dinggo pengenceng. Nek Hyang Pikulun Bathara Guru kersa maringaken nggih menika gamelan Lokananta niku wajeng kula pede. Apa, Gong? Pede. Pede ya apa? Manjeri lho. Goblok. DP. Hah? DP. Ameng kuwalek kok. Ora pas kok ya. DP kok pede. Niko, mboten ketang sekedhik, mengke pelunasanipun 7 taun sakwise pentas. Kuwi areng ngecara ngendi kuwi ora bakal diweneh diparingi ngambil nek 7 taun sawise pentas ora. Ngoten mawon Mbok Kulon. Kalih welinge bapak nek Hyang Pikulun Bathara Guru niku kuwatir gamelan Lokananta niku kenging napa-napa mengke ditabuh para titah. Mengke peranganing Jawata kinen ngetutke tindake gamelan Lokananta. Kalih nyoni dipalilah mangke masyarakat bapak-bapak kumpulan karawitan Karang Kadempel lajeng nuthuk gamelan Lokananta mboten ketang sak kempyangan men padha marem niki pun latihan nggih menika ladrang Subasiti. Apa, Gong? Ladrang Subasiti. Subakastawa, Subasiti Kastawa. Jenenge digabung-gabung ora apik. Ngene diparengke dene yo mboten nggih mboten napa-napa. Kakang Rodo. Menapi? Kados pundi Kakang ketingalipun namung sepele ning tumrap kula kok dadi gawe. Ah, Di, nyuwun pangapunten.
Kakang Semar menika Kakang Ismaya, menika kadang paduka werda. Mila menawi wonten bot repotipun Kakang Semar. Semar menika mesti pun Adi Prabu Balakrungu sampun ngantos panjenengan menika awal maringaken ngampil gamelan Lukananta badhe kaboyong wonten ing Karang Kadempel. Malah tumrap kula menika satunggiling pakurmatan tumraping Adi Pramesti Bathara Guru. Ing atasipun paduka menika kadang tinemu taruna nanging tasiripun penggalih dening kadang timun werda inggih menika Kakang Ismaya. Leres kendhalipun Bagong. Menawi kuwatir wonten menapa-menapa tindaking gamelan Lukananta menika dipuntutaken para Jawata. Endra ingkang kadhawan supados ketutaken sak kanca rawangipun para dewa ketutaken lampahing gamelan Lukananta. Waton sampun ngantos dados tutawi damel murkanipun Kakang Semar. Menawi ngantos paduka Diprasi Bathara Guru menika mboten maringaken gamelan Lukananta, mesti kemawon Petruk wangsul wadul kalian bapakipun. Nek nganti Petruk bali wadul karo Semar. Atala Semar ngamuk teng kayangan Wirataya. Sapa sing arep wani karo Semar Badranaya? Saya nek pun ngubal-ubal pusakane wujud entut. Wah, menika wah mbebayani. Leres bukulun kula wingi bar opname 7 dina. Mergane dintuti Semar. Setan ta kok. Loh, karo bapakne kok senengane ngono kuwi. Pas cangkeme. Kon mijeti nggon sikil ki muning iki lho gong nggon bokong ki kok kaya lino-lino. Tak demek nggon bokong ki metu matut ngono. Pas banget tro langsung raiku biru. Ora nilai to? Ora. Kowe iki jan setan kowe. Kowe iki sedulur ning mungsa. Ha kowe iki wis bola-bali ngapusi lara wingi lara ngapusi tak tileki tak nei dituke tak golek tukoke jeruk ya rong dina mari. Karena aku teknik tak nggo golek duit. Edian ora. Pancen aku edan. Mboten Kakang. Nggih. Nah ngantos Semar menika mangke murka. Halo Cobi. Sinten iki badhe wonten kaliyan Semar? Nanging tumrap kula menawi dipun ngendikaken Kakang Semar lumantar Petruk menika sampun nerak pacak nerajang perbatang. Nerak pacak nerajang perbatang perkawis menapa? Dipun menapak-menapakno Kakang Semar menika titah. Mangke riyin. Titah menika rak lairipun nanging batosipun Kakang Semar menika Jawata Sang Hyang Bathara Ismaya nanging wiwit nalika semanten sampun mapan wonten ing jagat sampun pinten-pinten abad laminipun. Mila Kakang Semar menika sampun dipun setrakaken boten dipun akoni dening kulawarga kadewatan nanging tetep dados titah sewantah. Mila menawi wonten jamak lumraing titah ingkang wantun badhe ngampil dhateng ubo rampe ning kayiwangan tontonan ning kayiwangan. Tentu kemawon kula mboten maringaken. Lah nuwun sewu lho. Menawi paduka paring dawuh mboten maringaken menika mangke menawi Semar tumuli minggah wonten ing kayangan malah mboten prayoga kedadosanipun. Langkung-langkung nek nganti anake Semar loro niki midanget panjenengan mboten maringaken gamelan Lukananta bari kaboyong wonten ing Karang Kadempel. Lah nek bocah loro niki nganti nyamuk sapa sing arep nandangi kridane wong loro niki? Harataya kowe. Petruk niki anggap kaya ngeten iki ning digdaya kliwat ukur. Luwe-luwe niki. Sing teng mburi kula sing mripate kaya ndok ceplokan iki. Niki nek wis muni nesu, sapa sing arep wani karo Bagong? Dalah. Lho niki napa? Ora edan ana dewa kok ditirokke iki nek ora Bagong ora lho. Inggih Kakang Rodo, nanging tetep badhe kula mboten ngelilani menawi gamelan Lukananta kaboyong wonten ning jagat. Lah menawi ngaten monggo, monggo. Ning nuwun sewu, kula tunggak waru godhong dadap. Tegesipun, menawi wonten menapa-menapa rada ora melu-melu ora melu garap. Kula aturi ngraosaken piyambak. Kula semanggaken. Mriku sampun kula aturaken lho, tunggak waru godhong dadap, rada ora melu-melu, ora melu garap. Nek ana moga-moganing titah kalih menika, kula semanggaken adipun Renggalang kridanipun Petruk kalihipun Bagong. Haripun sampun dipununtus dening bapakipun pancen nyuwun ngambil gamelan Lukananta di Kakang Rodo kasinggihan mekaten Petruk dalem mesti mau mesti wae Petruk wis midanget nggih gamelan Lukananta kuwi tontonan ing kaswargan. Oh nggih gamelan Lukananta kuwi wujude ubo rampe ning kaswargan ubo rampe ning kayiwangan ora saben titah bisa nyuwun ngambil gamelan Lukananta. Nyuwun mampun ten Bul. Ingin nyuwun ngambil menika sanes kula ning bapak. Sing nyuwun ngambil nika dudu Petruk ning bapak. Nadyan bapak kita kuwi titah. Nyuwun mapunten. Ngendikanipun para sepuh, ngendikanipun para pinter bapak menika mboten titah. Ning nika dewa Sang Hyang Bathara Ismaya.
nanging bapakmu wis ora dianggep kula warganing kadewatan. Bapakmu wis dibuang ngono ing jagat, tegese bapakmu kuwi dudu Jawata. Bapakmu kuwi mung titah swantah. Oh ngaten. Iya, dados. Kesimpulanipun, keteranganipun kula nyuwun dawuh. Dipun paringaken napa mboten? Ana kawan Petro, ulun ora mlayog yani, ulun ora maringake. Mboten maringaken? Ora Petro. Ha nggih sampun mboten napa-napa. Gong. Eh. Piye iki? Piye, sukses ora? DPD saiki apa engko? DP, DP. PD ora. Di DP saiki apa engko? Ha nek wis siap DP nen. Ning wong iki gamelan uko nonton iki ora dikeparengake terdak ning jagat ora itu diboyong ning Karang Kadempel. Bagong, nun. Gamelan uko nonton mboyain entuk diboyong marang jagat. Mbuyain tuk diagem dinding bapakmu neng Karang Kadempel goni bakal ngeruat papan wisoto imapan neng Karang Kadempel Bagong. Keterangannya pokoknya intinya gamelan lu kan nonton rain tuk di gawa neng jagat ngeten? Iya neng nanti kula lapor bapak ulun nurawati ulun ingkang bakal tanggung jawab. Berarti sampean mboten ajeng kali bapakku lho. Ora wedi Bagong. Nek ngonten timbangane kula bali ning ngenten mawon. Entuk ora entuk ajeng kula suwun ngambil. Nek nganti sampean mboten biar ora. Mengentokaken maringaken. Maringaken gamelan loka nonton kula boyong wonten ing alam donya. Ora ujar ora kaul. Noyah nayo Baskara titi mangsa. Bagong mboten ajeng wangsul. Nadyan Bagong dikon wangsul, kula ora arep gelem. Nek perlu kula kudu tanding kali dewa-dewa sing do tata tirik-tirik teng ngriki iki, kula ora wedi pikulan. Minggir tro. Kowe piye ta iki? Kencang waru dayang lho cahe dian tenan ini ngarepe dewa kok salto nanda kena aku ban kuning karate nyepelek ke orang kanti dasar apa sampai orang ngebareng ake gamelan lu kananto digoneng jagat maka singgile bapak Semar orang ngono kuwi pukulun Bagong ulun dewa kita ora boso harus ora peduli tak bahasa nono nak menghargai mangkle Bagong ora wedi aku yen kita wani karo dewa apa kita ora wedi cemplung aku ning kawah Candra di muka kulino aku nak dicemplungke jugangan we kawah Candra di muka Gong ya Candra di muka apa neraka wet tenane lho tenan kuwi papan dikunggodhok wong-wong sing salah-salah kuwi diobong ning kono ora wedi aku lho Gong, ora edan, ora wedi aku kulino cedak geni gede. Oh, kulino ngobong boto. Ora wedi aku, panas ya ora pempan karo aku. Yen ngono kita wani karo dewa, sing tak wedani apa mau Bathara Guru? Hmm? Memper kowe ora ndek murid wong watek-watek akemu kaya ngono. Arep nganggo jeneng Bathara Guru nek ora tumindak sing apik ming disuwuni ngambil iki kelange apa ta? Kelange ana apa ta? Hah? Ora kelong, mengko gamelan lu kono tak kondurke ning kayangan utuh sak kecere. Ora bakal ana sing cicir. Tabuhe ya utuh, ora bakal tak ganti. Nggo ngopo aku? Aku ya duwe gamelan Loka Dream. Amo Loka Dream kok tok pamer-pamerke. Kowe lha piye kempule wae nek diduduk iso kaya wong getah. He. Piye lan gleleng. Ning kempul cuthuk iso mubeng gayor. Kuwi ngenani ndase sing kempul. Wong gamelan wesi dipamerke. Pamampan entuk mboten. Nek mboten entuk, kula ora wedi lho. Kula nek meng ngamuk teng kayangan niku kulina. Pun paringe napa mboten pikulun. Tetep ora ulun paringake. Kepiye?
Wah, di aku atur nyanyet lho, Di. Bagong sampun ngantos mengatur menika, mbok sampun ngantos bener menika damel kayangan menika geger. Nek kayangan geger ming diamuk Bagong rak saru dipun presani dening para titah wonten ing jagat. Napa ya? Badan ana pisan, Gas. Sampean muni piye? Bagong gamelan Lokananta ora tak paringake. Kula saking mriki mencolot mriku menggunakan kekuatan tendangan tanpa bayangan. Sampean kena mesti muntah getih. Ya to, Mbok. Antel. Dewa-dewa sing ngarep dong ajak. Loh. Kowe kon kon tringgo kok malah ngadeg ora. Parang mboten kok ulun. Tetep ora ulun paringake. Kula itungi telung kejeping paningan. Nek pukulun tetep mboten maringaken, mboten wonten wiyasing pangandika paduka wong adik pukulun. Maringaken gamelan Lokananta dateng Bapak Semar kula boyong wonten ing Karang Kadempel. Nyuwun pangapunten nek kepeksa Bagong mboten gadahi tata krama wonten ing kayangan Bathara Indra. Bathara Indra kula nten dawuh kula. Sira ulun dawuhi menika kula ketutupan tiyang kathah sanget. Petruk minggir aku arep Tru tutupi Tru tutupi. Eh wong tutupi Indra aja nganti metu. Ah metu entek-entekke kuwi bintang filme. Aja nganti metu Tru. Bathara Indra. Kita bakal nampa duka saka kula yen kita ora enggal mangsul kelawan Bagong Bathara Indra nur iki ngestaken dawuh kula. Sawai ulun Bathara Indra. Wela edian ulun putra nomor papat Iwang Pikulun Manikmaya Atmaja ingkang angka catur. Ana Bathara Guru iki pira? Okeh Bagong. Sapa wae sik mbarep sapa sik? Ulun dhewe mboya apal. Aku dene apal kowe anae Bathara Guru papat kok karo mbarep kok ora apal. Ulun ora ngerti. Iki piye kok malah do cacah jiwa iki piye iki? Wong arep do tantang-tantangan kok malah takon mbarepe sapa ra gile sapa mbarepe sapa ya ben mbarepe wis nyambut gawe ra gile urung nyambut gawe ngono wae sampung. Bagong kok dituruti ora. Ngopo sampean? Ulun ora nrimakake. Ora nrimakake perkara apa? Perkara kita nggone swani kalon panjenengan ing Iwang Pikulun Bathara Guru. Bagong bali apa ora? Ra. Kita bali ning jagat apa ora? Taunana windanana. Nek gamelan Lokananta ora mudhun ana ing ngalam donya ning Karang Kadempel aku ora arep tekan dindi. Tegese kita wani kalon panjenengan ulun. Apamu sing tak wedeni? Ayo. Metu nang repat kepanasan tak bondo tanganmu tak rangket sikilmu tak lebokno ning kawah candra dimuka. Oke, oke dikira aku wedi wong karo kowe. Apa dikira aku wedi karo kowe, Truk? Bathara Indra tandangi, aku sing nandangi Bathara Guru. Yo, manut wae. Ulun dawuh kelawan Indra kon ngundurke Bagong kok Bagong ya pinter le gawe alasan. Isih tetep neng kene. Lah cah pinter lah ya cah cerdas e. Oh, arep ngopo saiki? Tak jagani neng kene pukul. Sampeyan iki dewa wis malak lho. Kancane tangane loro kok sampeyan papat dhewe. Dobel ya sampeyan. Senengane dobel ya. Biasane siji mungsuh siji sampean mungsuh loro wae wani. Kendel wae. Lah edan. Ya Madipati iki piye iki? Bagong. Bagong. Nun, sapa niki? Ya Madipati. Dewa tukang jabut nyawa. Sampean ra sampe melu. Apa dikira wau kula wedi karo sampean
terus saniki sampean ngelike karo kula terus aku digerobok wedi karo kowe wae. Hah? Jabutan nyawane Bagong. Nek pancen iso jabut nyawane Bagong, pancen kowe dhewe apa pengen. Mulya wae. Kampleng sisan. Lah edan iki ngopo iki? Teko ora. Melu-melu lan iki kewangi karo kowe, dawuh karo di Prem Subandar Guru supaya maring ngampil, ya kuwi gamelan kono aku tak ureng-ureng. Aku nek nesu sapa-sapa tak ureng-ureng kok. Ora peduli ning kewangi aku apa ora. Aku nesu ngene iki. Iki dadari wedi. Inggih kula widodari. Wah, widodari ana sing parah. Apa kaya ngono kok widodari? Widodari iki jebul ana sing elek. Kae nah, widodari iki werna-werna. Ha kae mburi kae. Widodari kok lemune ora jaman-jaman. Widodari iki mesti kaning wong wadon. Awak-awakane kudu ramping apik. Nek carane bodi iki biola. Ae bodi kok kaya buk. Pucuk bongkot ora ana nggih-nggihane. Nggo ngompong ya ana widodari. Ah ya wis ben kae nggo nyediani dewa elek-elek. Kaya kowe kuwi. Hus. Kaya aku piye ulun arep kaya ngene iki widodarine sing ayu. Waduh meh dadi pengarep terus kudu ayu ra. Bagong aja kaya ngono. Mboten, pokoke kula kudu tetep njaluk gamelan lokono ta. Nek ora diparengake tetep kula ajeng ngamuk teng kayangan. Kita ora wedi karo Kawah Candra Dimuka. Mboten. Kawah Candra Dimuka niku ngerti karo kelakuane titah. Dadi nek omong ana titah sing tumindake apik, cemplungke teng kawah ming mergo saka karep sampean, mergo sampean sengit karo titah wau, Kawah Candra Dimuka ora ngobong karo titah mau, mesti ora kobong. Nyemplung kawah ya kaya ning dedaratan, kaya ora kena geni. Ning nek pancen wong niku dosa tenan, ora sah cemplungke kawah. Deleke nggon pinggir wae mateng menungsane. Ning gandeng Bagong niki rumangsa kula ora salah. Kita salah mergo wani karo dewane. Mergo dewa sing ora adil karo titahe. Sebab apa sampean bedak-bedake karo Semar? Sebab apa gamelan Kananta ora entuk disuwun ngampil karo titah? Hmm? Ayo, wangsulan. Semar ki dadi titah. Mergo sampean sing menfitnah ning arepe Sang Hyang Pikulun Bathara Tunggal. Lho, kita malah ngerti. Ngerti wae, aku maca bukune. Bapak niku nyimpen buku. Autoglas. Autobiografi Semar Badranaya. Saka sejarah pertama niku sampean lahir ndok, ngerti? Ngerti ora? Sampeyan iku sing ragil dhewe dumadi saka Kuningan Endhog. Padha kale ku lho. Lha iki ya dumadi saka Kuningan. Ora datos. Kuningane Semar. Kuningane Semar. Ya jijiki ya ayuna. Wong arek teng cerdim sak penake dhewe. Ayo. Putihane dadi Semar, kulite dadi Tommy. Togok. Togok. Tommy joget kulite dadi togok telu-telune anake Sang Hyang Bathara Tunggal mergo nalika semana Sang Hyang Tejamaya karo Ismaya nedeng gladen peperangan terus sampean wadul karo bapak sampean Sang Hyang Bathara Tunggal kakang Tejamaya karo kakang Ismaya dog gelut kepengin dadi dewaning para dewa Sang Hyang Tunggal duka eyang Sang Hyang Bathara Tunggal kita kok nyebut eyang lho aku anake Semar Semar anake Bathara Tunggal ki Mbah Kakung dadi aku iso nyejarahke kula iso nyejarahke Sang Hyang Tunggal murka kok dadi kaya ngono pakartine Tejamaya karo Ismaya diperpeki wong loro niku Semar kalih Togok ning jaman semana jenenge Tebote Tebomaya karo Ismaya iya terus dikon mangan pagering gunung pagering jagat sisih kulon karo gunung pagering jagat sisih wetan Togok berusaha mangan nganti cangkeme diambak-ambake suwek Semar niku duwe ego vertikal gunung diserot mula wetenge kebuak prungkan niku
nek arep nggo uruk mang bedhel wetenge Seman. Ha, terus do didukke nang kayangan. Kowe leha-leha dadi dewaning para dewa. Semar ngrekoso ning jagat ning kepengin nyuwun ngambil gamelan. Ora entuk iki terus saiki keadilanmu menyang endi pukulun? Keadilanmu menyang endi? Sampeyan ora tresno karo sedulur, sampeyan ora tresno karo sedulur sing mangsia-sia urip. Meneng jagat ming disili gamlane kok ora entuk. Wong kok le malakmen kowe. Ya Madipati, ajar we. Macem-macem. Aku dong tutup le koja. Inggih. Ah, ngono. Lho, ya Madipati. Aduh pukulun kula malah tratapan. Kowe jajal njabut nyawaku. Aku isih urip kok njabut untumu modar. Ompong kabeh. Oh. Eh, ya ngati-ati lho ya Madipati, ngati-ati. Heh, sembrono tenan. Kau tekan semono, kamu ngitung kowe. Nek Semar karo Tejomaya anu Siwa Togok belum dadi dewa, kowe kapan dadi dewa? Ra kelakon kowe. Ora kelakon ana Sang Hyang Es anu Manik Maya, Catur Bojo. Nila kanca. Eh, ora ngajar ta karo dewa kok ngunekke sak pinake dhewe. Sang Hyang Purwacarita, Purwareja, Purwakerta. Ora ana. Mangsane ora. Ning kok saiki mbareng dadi dewa sombongmu minta ampun. Kemewat kaya wong regem jimat. Awak dikira titah kaya Bagong ora wani gawe kisro kayangan. Tak enteni telung kedheping paningal, kowe ra meneke gamelan Lokananta. Aku ngising sanggon-gon. Tobat tobat. Lah nek kelakon apa ora teng-tengan kabeh. Lah menika lho wae kula ing ngajripun kalian Bagong menika menika. Wong dugal kewarisan sak kepenake dhewe. Ning tumrap kula suarane Bagong menika dadi wakiling para kawula ing kemapan wonten ing Janaluka. Lah ya kuwi. Ah, lah di guru menika ya dipun suwun padhos maringaken gamelan Lokananta iki ora kersa iki lho malah. Hah, tumrap kula ingkang nyumet dateng kamontenan ing kayiwangan ndadosaken geger menika paduka dipunawasi Bathara Guru piyambak. Kakang Rodo, menapi panjenengan sampun paring dawuh tunggak waru godhong dadap mboten melu-melu lan mboten melu garap. Kala becik bener lumput bejo cilaka bungah susah. Kula ingkang nanggel. Ah nggih, ngira ingaten kula semanggaken. Yama Dipati wonten dawuh. Aja wedi kangelan lan aja samar kelawan apa ing katindake dening Kakang Ismaya. Bagong melawan Petruk dirangket. Sawise dirangket pasrahno lan panjenengan ulun-ulun dhewe ingkang bakal nyemplung aku nang kalah candra dimuka. Nuwun ngestaken dawuh. Nyuwun pamit madhal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Kakang Toto, rapi sampun paripurna pasewakan penyarian kula wonten timbalan pukulun. Budhal ingkang padha sebengsun kundur medhaton. Kula nuwun ngestaken dawuh.
Nyun pamit madal paselan, sing ati-ati aja kaya bocah cilik penyarian. Purna gatining pananggilan. Sang Hyang Pikulun, Sang Hyang Bathara Guru, sigra mandhap saking sila kandha waru binangun. Katambi gambaran bungkul kencana. Kayap sanggaring para widodara widodari, para jawata, hapsara, hapsari. Nalika semanten tindaknya Sang Hyang Manikmaya, lamun katinun saking Mandrawa, kaya tansah sesanti kamulyane. Sohanya keti wonten ing sasana woro mriki nggih saperlu nyaosaken soha nampi wontenipun ringgit pacucal minangka perlampito pilih rikalenggan menika sampun badhe kapurwakan kula cecering pambiyo woro mbepilih saking purwo madya usana pinanggih tata basa saha milah miwasola bawa ingkang kirang trapsila mugi panjenengan sami kersa
ambedah agunge Aksomo ingkang kaparingaken dumateng kawula. Monggo kita sarengan tirakan kanthi waosan tamit sarengan tumunten penjeran ringgit pajusal minangka pralambang murwakan niat coro pagelaran malam suntuk kanthi ira-iran Bagong Bangun Desa. Agrogalam, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun, nuwun, matur nuwun. Dumateng Ki Seno Nugro kersa mandhap panggung saha panjenenganipun sampun.
sarto palo noting ranu tersing karso tersing karso miwati neng kanyut Gusti Sidatagung Sidatagung ing Narmada teka tansah Rami Duto, sinaping kandingan Ulun Arbuko, iwaraning kondo kinupit langening bidaya lugur Merita dia tepo palupi marsudi, teteping darmaing mereh kautaman Berakani kondo linarik nuruting boso, dengeng kunong musuh rosa Yang linaraso ya karaos, ulat jari rohang rosa wani, berging diri rasa rumangsong rumangsani lir jalmo milo koco jarwe muslin akup caing carito lo bejegus gemlar jenon imba keliran yoi kusatin hamil sani paklaran ringgit purwo Suryo condrom yang kartiko pinurbo kudrating kawoso sahari ratri hangi jeri bawono purwo tekeng duksino gilir mandi teman dati petanganing dino sasi warsi windu kang sarto abad tetukulan tangkar temangkar kaya sin rambun kaya jawapatin kerembia dadya padang ing kutu-kutu walang atogo bulan wonom yang bulan tuyo dadya beranak enten wawi jalan padang terawangan sunari sanggi wang rawi ingin ngarsa merbawani jagat mungguing jagat witan duk mungup-mungup mungguing hangrenu gerabang merengangah lamun kaeksi yayahan dilato bumi soyo dangu, sumunu sanggi wangarko katul semeblak kanan kiri ngabangi semejernar kapar bawah nari sanggi wang basonto tanunduk katuni joroyo-royo hamangku gunung ingeng biru moyo-moyo pucu ing gunung kinemelan gendanu kasureng prabanjono lenggat lenggut nganti kaya gunung makudomego tanpa tawis dangu solang kaulo dasih Denurar sang upaya buku, garap tegal, sawai Anglur, selur tanglo pedote Sinambi sesendonan, sesindenan Mikul garu lugune Hanggiring rojo, kayane Sawanehono pirembagan, somor wangi Sangi bangar koso ya dangu soya inggil Katus narik jagad pus katon melok Demingin keblat papat lor kidul wetan kulon Senarik jagad yang samrubut biodo Rebut tejo rebut kekuung parandene datan ana ing madani kekuunging padusunaning pringapus nyoto lamun papan pelenggah ing lurah bagong risajgo nedeng lenggah madaning pendapi
Anang birawi pun ingkang romo, tuwin ingkang kadang sepuh nolo garing tuwin petruk bagung. Dadi aku manguru jiling pangandika kuwi ora bagung, ingkang dari kababaring lisan.
tanpa palupi. Ati larsilas tuti sujono sarjono kelu. Kalulun kala tida ditentandaning dumati handayeng Raden ing karuban rupito om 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 ing nimang sok ngono mangadili nuwe ana sasmintaning sun iki kok kaya ning tembolong ta rasane aku ling omah teng klonthong Bapak piye tole sampeyan lang lenggah ngandhap aku merajake karo sing kagungan dalem gandeng kowe iki sing ndek omah nek ora mbok dawuhi lungguh dhuwur aku ya urung wani lungguh dhuwur. Aku ki anakmu lho, Pak. Aja duwe pikiran sing kaya ngono. Lungguh nang dhuwur, Pak. Ayo. Bapak lungguh nang dhuwur, Gareng lungguh nang lemah. Ora kaya ngono iki togong sia-sia. Lenggang nginggil, Pak. Lenggang nginggil. Kali kula tak benake mik. Iya. Matur nuwun. Nek wis mbok keparengake dole. Sampun Bapak, sampun. Wilujeng rawuhipun, Pak. Pangestune anu pamujine anakku lanang slamet tekaku. Mas Gareng wilujeng. Sik tak rada mundur ketutupan bokonge Semar. Slamet tekaku le, cah bagus. Pangestune wong tuwa tampan ana. Kula pun dinggo jimat paripen dayana ning kasantosan. Mas Petruk wilujeng. Slamet, Gong. Pangestu ku tampan nono ya, Le. Nuni nggih, sangat anggen kawula ndadosaken jimat paripe. Dayana ning kasantosan ampun ana kasantosane lahir batos kula. Ya, ya. Sampun ngantos kejoting penggaling margi dinten iki kula nembe semangat, Pak. Syukur, syukur wong urip ki pancen kudu duwe rasa gumregah ning uripe dhewe. Nggih. Lah saiki malah aku tak takon karo kowe. Kowe kok ngundangi wong tuwa? Monggo bareng tak cocokke karo Gareng, Gareng ya mbok undangi, Petruk ya mbok undangi. Iki jane arep ana apa tole? Sepisan ngerembak perkawis karang kadempel anggenipun badhe keterjang jalan tol, Pak. Nggih to? Iya. Alah kuwi wigati, kuwi penting. Mergo niki omah kula entek-entekan iki. Sak pekarangan, sak omah kena kabeh. Terus miturut kowe piye, Le? Lho, aku sebagai warga negara sing apik, Reng. Pancen kuwi dienggo kebutuhan negara, tak ikhlaske, ora masalah. Ora masalah. Waton ijole cucuk. Ah iya. Ngono lho. Dadi ya ora ngrugekke masyarakat, negarane ya iso
bangun negara kanthi apik, masyarakate ora dirugekke, negara iso bangun dalan sing apik tur ya kuwi dienggo kebutuhan umum. Ngerti to, Truk? Heeh. Mula aku ora apa-apa. Ora kaya gareng mung kena sithik wae cangkeme cerewet. Ayo karepku iki padha karo nggonamu. Kabeh iki bakale padha, ora usah kuwatir. Kabeh iki bakale padha. Mula kudu sing ikhlas lahir batin. Ngene Bapak keneng ora, Pak? Nggon aku ora. Wis ora apa-apa, sing ora keneng ya wis ora apa-apa. Sing kena ya kudu ikhlas lahir lan batine. Iya. Lah sing nomor loro? Sing nomor loro iki aku arep ngejak Bapak piye? Piknik apa piye? Piknik dengkulmu mlacet. Oh, karo wong tuwa rais ngonekke dengkulmu mlacet. Piknik kok dipeng-pengke. Wong iki nek piknik iki nek wis cukup samu barange. Ora sok di apa? Diselak-selakke piknik. Nang omah wis cukup, kabeh-kabeh wis cukup. Kuwi lagi piknik, piknik kok. Piknik kok piknik. Piknik kok dipentingke iki piye? Ya wis saiki areng nembung apa, Gong? Aku jane nek jaluki lakon ngene iki asline susah lho, Truk. Lakon kok Bagong bangun desa iki. Amergane kowe sing gawe kok ya. Tok gawe terus mlebu streaming, ayo wis kabeh padha ngerti nek Bagong bangun desa menol ana lakon Bagong bangun desa. Ya wis lah ora apa-apa sing penting uang masuk. Ayo. Nek ora terus ayo ning ora terus uang masuk ngementingke uang masuk ya apa-apa karepe arep ditandangi. Menungso iki ora ana mareme. Nek ya kudu nganggo hitungan, nganggo dikarang sing apik. Iki wis tak karang sing apik iki. Terus sirmu karepmu. Aku malah tadi sebut kae. Aku pengen bangun desa, Pak. Hei, ah, ngandel ora rak malah bengok ta. Ah, kuwi apik to, Le. Kuwi becik. Bangun desa kuwi apik. Lah sirmu sing arep tok bangun apa? Apa papan pangibadah? Apa papan-papan kanggo pertemuaning para warga? Apa papan kanggo ngolah raga supaya duwe awak sing waras? Apa papan liyane? Kabeh, Pak. Kabeh. Tegese kuwi arep mbangun papan-papan sing apik tumraping desa kene. Ora. Aku arep kaya Bapak. Kaya aku piye? Aku arep mbak nek ngono dusunku, desaku kuwi wis apik, Pak. Wis rukun, wis tentrem. Wis manunggal. Sing sepuh karo sing enom ya manunggal. Sing enom karo sing ngajani karo sing sepuh ngregani karo jalan pikirane sing enom. Lah apik kuwi. Tegese antaraning wong tuwa karo enom-enoman iki saiki wis manunggal. Merga kadang kala sok ana cungkrah sithik bab perkara bocah wingi sore ngertimu apa? Ha ta? Kowe arep apa pintro njero langit kalah pengalaman karo sing tuwa. Ha iki jane tembung kaya ngene iki wis mulai disingkiri aja sok diunekke. Nuwun sewu ngregani kepinterane cah enom. Ning cah enom ngregani ana pengalamane wong tuwa. Nek pengalaman karo kepinteran didadekke siji, kuwi bakale apik. Ning nek mlaku dhewe-dhewe, pengalaman tanpa kepinteran ya ora ana apa-apane. Kepinteran tanpa pengalaman ya ora ana apa-apane. Mula desaku ki wis manunggal. Saploke aku dadi dukuh lho, Pak. Arep aku dukuh petuk. Neng nek tumrap kanggo kebutuhane masyarakat aku ki nomor siji, Pak. Sripah, aku ora tau ora ketok. Ada mesti teko terus. Mergo kuwi wargaku sing nandang kapitunan. Iya apik. Kumpulan warga, aku mesti ketok. Gotong royong. Apa? Gotong royong. Gotong royong kok gotong royong. Gotong royong aku mesti ketok. Ngepyake para warga ora mung ngepyak ketok. Ning aku mesti ketok. Ayo kuwi apik, Lek. Wis. Genduren rung duntange aku wis menyang. Ngerti kono ketok iki engko ana gendren, aku mangkat sike. Aca sregep kok. Iya. Ha iya apik-apik. Dukoe. Ha iya. Mangsane. Nomor siji ne.
aku wong nomor siji jeneng pedukuhane. Iya ya. Kuwi apik kuwi. Terus nek ana di dusun kuwi mbutuhke pembiayaan apa ta apa sing wajib disumbang karo desa karo kecamatan, aku gawe proposal. Waduh, ya apik kuwi. Tau nggahke nang desa. Kayon wingi nggon aku ki bar wayangan lho, Pak. Sumbang karo Pak Lurah 11 juta. Waduh. Lumayan iki nggo konsumsi. Ha iya. Tukoke ndok separo-separo sebadi. Ha iya. Ah iki kahanan kaya ngene iki arta luwe apike, Pak. Arta luwe becike. Maksudnya arta luwehke tinimbang sing wis kelakon. Aku arep pengen bangun desaku kanthi apik, kanthi becik. Lah terus niatmu nekake wong tuwa kaya aku, kaya Garing karo Petruk iki ngopo? Aku wis krasa nek kowe mesti njaluk sumbangan. Wis ketok anggere raine mlumpuk ngono ae wis. Siap-siap terus. Ha iya. Aja kadok ati kajron penampa. Aja duwe panyakra bawa sing apik, sing elek. Reng, Truk, Bapak, sampeyan tak rawuhke mrene iki ora tak suwuni sumbangan sepeser pun. Apa mbok anggap Bagong iki wong tipis ah. Aku nek mung bangun dusun kowe ora arep sambat karo kowe-kowe kuwi. Wong nyatane dusunmu karo dusunku ya apik dusunku kok. Ah tak tentrem dusunku. Mrene Gareng kuwi dusune sanggon-gon canom-nom.